Beda ini. Namanya telo sambar nyowo. Beda. Aku dulu enggak percaya, sekarang aku yakin. Iki sing jenengi duo kawar kula ya duo kawar kula ketanggung jawab kowe nganggo jeneng telo sambar nyowo. Amit-amit. Ning kawasan mirsani pasar. Sopor nek iso diborong. Tetap di channel Pak Hanabi ya, Lur. Aja ngale-ngale pokoke. Wis ora nek bosen lho. Seneng semangat ngono ya. Iya, seneng semangat. Arep ngopi ngadem sedelok. Tapi engko kuat tekan dhuwur apa ora? Coba didelok. Mong ganti suasana. Ganti suasana. Mumpung urung mlebu habitat aslinya. Yeah. Sesuk iki wis langsung kembali ke habitat. Iya. Mimpi sudah berakhir. Nek ya, sesuk mimpine wis berakhir. Jadi saiki sik dinikmati mimpinya dulu. Oh ya berdua nang banyak. Nang isor ning dhuwur. Iya sih keporasi mi. Si. Udara boleh. Pemandangannya boleh. Tapi kita dari situ. Enggak, dari atas kan. Dari atas. Nek ning kene gak mikir apa-apa. Soale nek ning kene gak mikir apa-apa, Mak. Gak mikir apa-apa. Ora kerja. Ora kerja. Mimpi. Oh nggih, monggo. Nah. Nah, ini yang cappuccino-nya di bawah. Iya. Yang lain ada yang di bawah? Iya, minta di bawah. Oh. Yang wet coffee sama gede tadi minta di bawah. Oh iya. Ini jeruk ini dua. Sama kopi jeruk ini kopi. Jahe. Jahe. Oh, jahe. Jeruk, ya. Jeruk cukup siji ya. Iya. Pin siji. Minum iki sik. Pokoke ngene lho, So. Di mana badannya berada, di situ harus hati dan pikirannya berada. Ngono dadi seneng. Isine seneng. Dan nek ning kene ya aja mikiri omah ngono wis. Enak tenan kan. Lah nek ning kene mikiri omah ya ora karu-karuan. Ora nek bare ya. Ora nek bare. Mikiri omah sesuk nek teko omah. Iya. Oh itu kemelete, serasa dikek Senin. Karena ada tambahan nanti nulis ya. Iya. Nulis aja enggak mau kok. Coba. Lah. Tempe. Tahu cocol. Tahu cocol. Piye so? Mungkin nek goreng dhewe luwih enak, tapi kan goreng dhewe ra enak ning kene. Ini juga tidak terlalu enak kok ya. Tapi nek jahe iki jujur kosong mesti kudune ngomong enak kosong. Bener apa ora? Jahe Jawa enak. Rasane beda.
bapaknya yang kecil katanya. Oh iya, ya. Pak Yunas. Oh, bapak kecil ya. Pak Yunas. Ini kita warnanya kecil. Ini enak, Song. Ya. Karena singkongnya beda. Singkong apa jenenge, ya? Singkong. Singkong. Sambar nyowo. Singkong sambar nyowo. Singkong sambar nyowo. Ya ampun. Memang beda so ini. Oh iya. Ya nek. Bener beda apa ora? Apa man? Banyak sambar nyowo. Wis beda ini. Namanya telo sambar nyowo. Beda. Aku dulu enggak percaya, sekarang aku yakin. Telo sambar nyowo. Iki sing jenengi duo kawar kula iki duo kawar kula ketanggung jawab kowe nganggo jeneng telo sambar nyowo. Amit-amit. Beda. Tanahnya itu lho yang dipakai nanam itu beda. Tanahnya tanah abang. Nek berguru kuwi mungkin mbah delok. Dewe-dewe karep dewe-dewe. Iki pas kabut kabeh iki. Mati sop di atas langit. Ora, kok ngombe. Kecap. Cocol. Cocol siti. Cocol. Iki sik sik doyan cabe dekne. Iso makan ketas iki lho enak. Ora udah biar yakin ora kecewa ta. Enak. Oh. Cocorene. Kok mangan tahu kok. Kan jadi duit ning kono. Jadi duit lan. Kene kene kegiatan susah ndek ne. Kene nek kegiatan ndek seneng. Oh, ngono lho. Man, kok gak eling tahu siji kan, Bu? Ya eling to, satu porsi untuk dirembuk. Dirembuk. Dirembuk iki. Dirembuk tiga keluarga ya. Musyawarah mufakat. Satu jenenge porsi hanya 15.000, nek rembukan wong wong pira kuwi? Wong luweh. Wong pitu waktu kae ya. Keputusannya dituku pora, dituku pora, dituku pora ngono. Tahu campur tempe op. Tapi sekali ya menjadi kenangan ngono kok. Ludes tuntas pokoknya kene kene iki. Piye sik kademen sik? Enggak. Dadi anget yo. Yo ben anget. Ning kene karo ngopi, karo ngombe jahe. Nganget no awak site karo iki ternyata yo iki dulur-dulur liyane iki keluarga riwo-riwo padha selfie-selfie dewe-dewe soalnya pemandangan iki kono emang apik, cuman iki pas rodok kabut dadi isine cuman putih-putih saja. Jahe Jawa iki kocong. Asik bari kinggo terus kita medun. Medun ameh neng gone plaosan golek blonjo sayur. Ngetut nombok-mbok iki neng blonjo sayur. Terus bar kuwi langsung cus pulang cepu. Di mimpi sudah berakhir kalau sudah dicepu. Kembali ke kenyataan. Nah, kembali ke kenyataan. Nek dino-dino iki sik dalam suasana mimpi panjang. Cek mimpi. Seragam kaose segelas berdua dene. Segelas berdua. Segelas berduane iki lho. Oh. Sing penting dipun dipake. Oh, semua ada di channel Pak Enat. Channel Wong Rukun. Channel Wong Rukun pokoke aduh-aduh teko channel Pak Enat. Channel Wong Rukun, channel Wong Bahagia. Enak.
penak bisa tinggu koyo iya yo nek aku menikmati neno sak keluarga yo bisa cerita los wes bariki terus piye Pak Yonas pulang iki dagelane iki dhewe ijene siji nek sing ora kelas lho ning pelawasan mirsani pasar sopor nek iso diborong tetap di channele Pak Hanabi ya lur aja ngale-ngale pokoke wes ora nek bosen lah ning channele Pak Hanabi ayo lur ya ditutup yo tutup sementara ayo salam salam katerman Gusti Allah Pak paring berkah sehat alba sehat wal afiat ana bayari nek aku lah nutup salam ngono kok njaluk bayar ya yo kebangetan kebangetan ada cuma ngono tak bisa salah kuwi sik an salah iki lho sing bener piye mamian salam katentreman Gusti tansah paring berkah amin. Yo malah sore malah akeh. Wis hati-hati. Bandarnya ganti berarti. Iya.